Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Tangi deh, turun ning taman nih. Diusir bojone iki mesti. Enak donat. Diti. Raimu kok bolongane kok silet jaran. Lah wong raiku karo raimu ki padha. Berarti ku ngelokne awakmu dhewe. Enggak teli. Kowe poso wae, kowe kan ndek utang poso. Wis tak sahur wingi ning BRI Link transfer. Isine apa ki? Hah? Dompet. Kok iso kecut-kecut asin nih ning kantongi dompet ning sempak ki mesti. Hah? Ngopo ki wetengku? Wetenge somo degetari. Kelinci merek Xiaomi kowe, ha? Aku yo ora ngerti cah, kena apa ki wetengku. Gek arep nglairke iki engko. Hah? Lanang nglairke. Nglairke telek. Aduh, piye ki? Nglairke telek aku. Jenengke sapa ya? Sumencret apik ketoke. Hei, iki wilayahku. Wani-wanine kowe ning kene. Ora. Ampun. Jebule kowe ndek kekuatan lambung horeg. Lambung horeg? Matamu kuwi ngalih-ngalih. Mosok ya lambung horeg. Hah? Nubruk gajih. Cangkemmu kuwi. A few moments later. Kok ora iso iki lambung horegku? Waduh, rusak apane iki? Iso meneh. Hah? Wong ireng tukune ya sing ireng. Wah, ra ono bakule iso ngedoli dhewe. Ana demite iki. Demit, tuku. Iki ki mesin otomatis tel. Hah? Kabur. A few moments later. Warke. Mbah-mbah ra mungkin iso ngoyak aku. Jare sapa ora iso ndasmu sempal kuwi. Kok cepet men kowe, Mbah? Matamu pernah nyawang aku duwe teken super. Teken super. Kowe.